Mancing guys, mancing iwak lele guys. Leaderku ketawan. Salah tak kandang dia. Wes. Sehat terus ki yo biyen jodoyo. Koko. Wes. Apa lawan? Tabrak lawa apa? Nah lawanya baliwat ya gitu. Sampai lho. Tabrak sampai lho. Apa tau? Hari narik ya. Ini kan nek ngombaknya bodi. Sap. Tuh. Ulo ke. Ulo war kulit. Kerusak nang lo. Ndur kedung iki kerusak. Tetep ya. Kerusak nang ngono. Suket-suket iki. Karena gue sok munggah kuwi ya. Oh iya. Heeh. Barang kuat ya. Wes. Tak cek pali ya. Ini tak cek lagi arti serak iwak lho, Cak.
sakane le ya. Heeh. Iki ana ora disentuh. Kurang mepet. Lha kok njaluk kurang mepet. Wah, leader gue tekan kono kae lho, Cak. Gue malah tak tarik ngeten ya. Nek ngerok ngantong ya saya judek lo guys. Di dunia aku tau mau dunia ini kalau kaya kukulan kaya ya o, yang mapet kukulan kaya itu apa? Aku gede, anu tahunnya sidat gue lagi lokal tak lengan. Ah, dingin nek nguk nguk. Pak gueret anu nyentol. Oke, nguk nguk nguk. Lah niki ngubet anu, ngubet tarang. Oh, racun. Ai, cok. Di. Ah, awe ke susu. Tombak enggak mencolot nang pupu. Ya tara. Stres, stres. Ang ngono wis mak nul-nul ngene. Wis nyanu nyangkol mah mak. Cetuk. Pindah ana aku bae. Lele bawa ya. Salah ke mana nih? Lagi sak meter tuh balik orang. Indah pun aku. Indah pun aku. Lihat aku lupa mau mancing kan. Angan kalau le jemplok. Pas gue mau mancing gue nih, sana wangun gue nih. Tangan water apa ya? Dulu. Tangan apa ini? Apa? Sugo sak jempol jempol lah. Kayak mana budak kalah? Ya, mana tu guru kan? Wah, guru bui. Aku lu tu. Cak, alam bang bang lo kan tu. Tekan kene lho ya tenan. Ning kono kae pangan sidat bingung an pedot. Pedot apa dipedot? Ring kulon kae. Posisi banjir. No, oh banjir padu banget. Ngarep tekane sidat ya. Ya ben ora. Kan banyak bening lain tu, rasakan banyak budak kesuan tu. Dan bening sih, raga doan. Raga doan ya kita.
apa tuh? Wes ayam. Duh, awang pakane entek ono ge. Bisa delemo lho pakane entek resi ya, mangan kawat. Oh, ayo pakane. Ora mangan. Toe. Pindah olor kene. Kuwi ngedusi cacing kuwi. Ah, sayang wah, enak ini. Sidat tak siap ke akuariumku. Ayo enek kowe ra gelem ndeleh ning nggon aku tak tinggal mulih no kowe mulih mlaku no tepat. Kulit pedot kan gitu kan. Ini tahun ini kono kahel lho pedot kan. Barengan itu paling gak untuk nilai. Gede banget. Padang bulan ini paling ini nilainya gimana? Dirasa nih sih. Padahal rumurup lho cah. Kowe lak mau lek nyeblak gelak iso nek wis murup ngono ta. Kono wae centelan tok ya. Nggih. Aku kulon lurus. Kalau kau kaya, nanti angkat ni. Kau gondol ni, kau ngono kelah hujat tau kaya. Nanti ada op di dedet titik lah sebelah. Padahal bawa lu gede-gede mang nyari. Mana aku yang dedet tau rai? Lu kiri ya, kau. Ya. Kono. Asam. Misal ke sini ke. Yo lu kira yo. Kose. Udah kurang entek kok. Muka aku nak entok sidat neng kene lah yo. Tak lukir raya lagi dicerai sidat deh kaya. Kowe ora sida dipangan. Nang ngono duwe klitik, lama nyut-nyut ya sikat. Aku mau nut cek, nut ngono iki to. Sancek sik dhewe. Terus mak klitik. Akak terus blong.